Nek ngene iki mandeke nek bablas yo bacot ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wonten 12 poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celak adus tilik wong loro ngusap sirah bocah yatim lan nyantuni lan sedekah masa enak nyenengake keluarga ngetok kuku aja diingu dawa-dawa mau surat al-ikhlas kaping 1000 poso sunnah ing wulan Muharram menika Muharram itu bulan yang istimewa menawi datang Arab rumiyin Muharram niku sakderenge dipun wastani Muharram oleh orang Arab Muharram niku dipun wastani Syafar awal terus akhiripun dados Muharram. Lah Muharram niku istimewa sebabe kali Kanjeng Nabi dipun sebut syahrullah bulane Gusti Allah kathah rahmat saking ngersanipun Gusti Allah kebak katresnan lan gedhe pangapurane Allah Subhanahu wa taala. Mangkane kali wong Islam dipun manfaataken Muharram itu momentum untuk memperbaiki diri kagem introspeksi mantu ndak wani. Mriki enten wong mantu Muharram mboten enten Mbak. Nggih sunatan kek mantu kek wis ora enek Mbak Muharram wedi nek kualat. Asline ora kok wedi kualat ning lerem sauntawis niki Muharram untuk memperbaiki diri cara wong nuk tirakat dhisik. Nggih napa mboten? Nggih soal hijrah menika hijrah niku maknane pindah. Menawi pindahipun Kanjeng Nabi niku pindah saking Mekah tumuju ing Madinah. Senadyan to Kanjeng Nabi anggenipun hijrah dhateng kene Madinah boten langsung ing wulan Muharram. Perintahipun pancene Muharram, tapi Kanjeng Nabi anggenipun nglampahi pindah dhateng kene Madinah nembe saged dipun lampahi ing wulan Maulud. Lah kok Kanjeng Nabi menunda, Mbak? Menunda tapi bukan karena tanpa sebab. Anggenipun Kanjeng Nabi menunda bukan berarti Kanjeng Nabi niku kok mboten langsung nglampahi napa ingkang dados perintah Gusti Allah. Tapi saking resikone gede, Kanjeng Nabi kali umat Islam niku saben polahe disawang kali wong kafir. Dadosna badhe medal saking Mekah niku angele ra karu-karuan. Nembe saged medal menika akhiripun nglampahi hijrah wonten ing Madinah ing wulan Maulud. Hijrah maknane pindah, menawi Kanjeng Nabi pindah Mekah Madinah, menawi kula jenengan sedaya ya pindah. Tapi maknane pindah ora pindah nggon-gonane. Jangankan kok pindah nggon, pindah omah, wong pindah lawange rawani ya, Mbak. Maksude pindah ninggalake sing ala tumuju maring perkara kebagusan. Saking pintere wali-waliullah rumiyin. Wong Islam ngarani Muharram kangelan. Ngarani hijriyah ki yo kangelan. Mangkale kali mergo hijriyah ki Muharram enten tanggal sing istimewa nggih menika tanggal Asyura. Nggih napa mboten? Asyura istimewane tanggal 10 Muharram. Makane kali wali-waliullah rumiyin ben wong Jawa ki gampang elinge, makane Muharram hijriyah nggih dipun wastani sasi Sura. Niki mendhet saka tembung asyura dijumuk gurine dilangi ngarepe. Soale nek sing dijumuk ngarepe kok ilang burine bahaya. Ora dadi asyura, malih dadi asyura. Makane sing dijumuk burine syura. Lah syura niku maknane napa to? Sura niku maknane wani. Wonten tembung Jawa sura dirajayan ningrat lebur dening pangastuti. Sura niku wani dira getih jaya sekti ningrat sadonya. Lebur niku sirna utawa ilang dening pangastuti perkara kebagusan perkara kebecikan. Dadi ning sasi Sura wani dandani perkara Allah tumuju marang perkara kebecikan. Sing Allah ditinggalake, sing wis apik
diterusake. Perkara dosa ayo monggo disingkiri, sing apik ayo sami ditaati, diistiqomahi. Allahumma poso. Mergane Kanjeng Nabi niku ndawaken wulan Muharram niku syahrullah, bulane Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngantos ndawaken poso sunnah sing paling apik sakwise poso wajib ing wulan Ramadan yaiku poso sunnah ing wulan Muharram. Kersa nglampahi ibadah poso sunnah raketang sedina ing wulan Muharram utamane teng tanggal 10 diresiki dosa cilik setahun. Allahumma lumayan lho awake dhewe dosa cilik niku digugurake. Wong dosane awake dhewe iki pirang-pirang. Nggih napa mboten? Akeh ra karo-karuan. Lah kan wis diresiki, Mbak. Wah aku bendina ya tobat lho, Mbak. Wah aku ki salat, Mbak. Awake dhewe niki ya salat, gawene ya tobat, tapi modelane awake dhewe niki ra kumat-kumatan to. Bar tobat kumat, bar diresiki diregeti neh. Ramadan mari bar entek Ramadane di ngapura dosane karo Gusti Allah mergo wis nglampahi ibadah poso. Mangkama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Sapa wong gelem nglakoni ibadah ing wulan Ramadan, poso ing wulan Ramadan, bakal di ngapura krana iman lan nglakoni napa sing dadi perintah Gusti Allah, bakal di ngapura dosa-dosa sing dilakoni. Resi ngantos ketemu Syawal niku lho, ditutup bayar zakat fitrah, salat Id, insyaallah Idul Fitri, kembali fitrah, kembali ing kesucian, balik resi. Allahumma tapi mari bar diresiki lho ngono diregeti neh. Lagi ketemu koncone lagi silaturahim, lagi halal bihalal, lagi salam-salaman. Lah pisah lagi 5 menit. Rumah saku suwira ketemu kok ketok tuwek. Puh, Windy sik nang sekolah nakale Mas. Koncoku kuwi raumum lho. Lah kok ngrasani balik kumat neh. Bar diresiki lho diregeti neh. Nggih napa mboten? Ketok ya gelem salat ya Allah sregep 5 wektu, tapi le napa niku rasan-rasan ya pancet ae. Ketoke gelem budal pengajian ternyata jebule ya sik ana sing doyan nganane dhuwit. Nggih napa mboten? Kadang-kadang ning ngene bocah yatim bareng iso ora nganggep blas. Kadang-kadang sik gelem sombong. Enten al insanu mahal khata' wa nisyan. Menungso panggonane salah luput lan lali. Tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah sing banter oh yo karisa karena sudah potret manusia tempatnya salah dan lupa, banter kleru kompak seiso guyu sih sana lupa lu menungso iki duweni salah luput lan dosa. Nanging orang yang baik bukan yang tidak pernah melakukan kesalahan, tapi yang menyadari kesalahannya dan memperbaikinya. Cukup 1 kali. Loh kok ya apa kehilangan tongkat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing penting kula jenengan sedaya kersa fastaghfiru lidzunubihim, njaluk ngapura dhateng ngersanipun Gusti Allah. Ngadang-ngadahaken ibadah napa ingkang sampun dipun aturaken dening Gusti Allah ing surat Al Imran ayat 133. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga
yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal sira ngelakoni amal kesainan supaya entuk pangapurane Gusti Allah lan entuk swarga sing ambane kaya dene langit lan bumi disiapake kangge wong sing takwa. Wong takwa niku sinten? Wong takwa niku wong sing manut dhateng Gusti, sing manut dhateng ngene Gusti, dhateng Gusti Allah. Tapi nek ningali kondisi kahanan zaman sakmenika niku kathah sing padha gak manut Gusti Allah, nggih napa mboten? Senengane padha nerak aturane syariat, gawe napa niku nglakoni maksiat padha ora wedi dosa, ora wedi karo sing jenenge siksa. Setan. Zaman saiki kok jangankan setan kok diwedeni, wong zaman sakniki setan iki wis raji blas kok. Setan di zaman saiki ora diwedeni, malah dijak live lho iki piye. Setan di zaman saiki malah dijak tiktokan kok piye. Mun dadi setan ki seraji blas. Cara dadi setan ngomong kok iso ngedumel maido wong no, kira-kira lek ngedumel ngene. Oh alah sembok lebokno kamera aku, sing mbok pamerne aku, sing mbok jak golek dhuwit aku, tapi sing nampani dhuwit kok kowe. Ngono. Ya Allah, ora wedi dosa, ora wedi siksa. Mergo polahe menungso zaman sakniki, ya Allah, padha nerak aturaning agama, padahal Gusti Allah sampun ngemutaken. Lamun iman lan takwa dhateng Gusti Allah, Allah bakal paring berkah saka langit lan bumi. Ning sanyata menungso malah padha nerak napa sing dadi perintahe Gusti Allah, mula Allah paring pepeling kanthi kathah musibah lan bencana. Mergo polahe menungso niku ndewau nek dijak apik angler ra umum mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Kadang-kadang iki mlebu kuping tengen metu kuping tengen kok piye. Bendal ra mlebu blas. Kaya wis tiba mangsane agama Islam mung kari arane, langgar masjid mung kari bangunane, Al-Qur'an mung kari tuli. Oh wis semangat sholawatan yo tutuk. Allah baleni sik. Allahumma sholli. Ayo monggo Sayyidina Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Pemimpin wis sedo ilang adil. Apa nih? Oh, akale adile. Wong sugih padha ilang lomane, fakir miskin wis do ilang sabare. Akeh wong wadon padha ilang wirange utawa isine. Sapa sing muni prawane mau? Iki piye? Terus lu. Piye? Oh kata-katane ngarep diganti kok iso-isone. Baleke kok wong tuwa rabi perak duduk kuwi besti. Ya Allah. Iki piye? Oh rasa. Iki lho lagi njajal niki lho. Kahanan donya. Iya.
Lah nek ngene lho entukane kudune ora entuke. Lah wong tembung asline iki piye iki piye wong tuwa. Lah kudune entukan. Kok kahanane kaya ngene. Kahanan donya kok tambah edan ngono entuk. Balane iki piye kahanan donya kok tambah sapa wonge pengen slamet uripe syarate kudu kuat iman takwane. Allahumma sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh niki kahanane donya tambah ra karu-karuan. Akeh wong Islam niku sakniki wis tiba mangsani Islam niku mung karyarane. Langgar masjid mung kari bangunane. Sakniki muniku mung saingan geden-gedenan masjid tok. Gagah-gagahan bangunan. Tapi ora ana upaya piye supaya masjid kuwi ngono berlomba-lomba oleh jamaah. Kenapa mboten? Nyumbange tok gelem. Saingan dadel-dadel entenge ra umum tapi bareng dadi ra gelem ngenggoni. Wong kene yo eneng modelan ngono kuwi. Ya nyumbang tapi gak salat. Alhamdulillah. Kok iso lho? Kok iso alhamdulillah. Lah wong niku nek gelem nyumbang tak sedekah tok, tapi nek gak gelem salat ki besok omah ning swarga ya gedhong magrong-magrong. Tapi nang ngarep omah ya mung domblong. Ra iso ngleboni wong ra duwe kunci. Kuncine kan salat. Asyhadu alla ilaha illallah. Ki lho gunane driji ndulit maju ki mergo nyogrok gembokan swarga. Lah sedekah tok, bangun omah nang swarga tok, tapi gak duwe kuncine. Lawangan ya gembokan terus to ra mbok bukai. Ora tau ngene. Makane langgar masjid ya aja mung trimo dibangun. Ayo diiseni salat jamaah. Aja dipadakne kuburan. Kuburan ning gawe kok ora gelem ngenggoni. Loh, enek wong gawe kuburan duduk kuburan dinggoni dhewe. Ora eneng. Lah iya mari bareng duduk kuburan malah rokok-rokokan. Ngono iki kadang-kadang mari bareng duduk kuburan iki krungu adzan ya ora salat ki piye. Nganti wektune salat kliwat ya akeh lho sing wong duduk kuburan tapi ndak salat. Ya muga-muga sing tukang duduk kuburan sing urung salat gendang padha gelem salat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Tapi ngono ki lho padha ndak gelem salat, tapi asline ya wedi mati lho piye. Wong nyatane duduk ra gelem ngenggoni dhewe. Rokok-rokokan sowan teh klepas, klepus bareng krungu enek wong teko la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah jeruwantal ngalih. Metu. Lah warne ndi lho, Lek? Lah kae sing duwe omah teko. Lah gak mbok nggoni dhewe, gak mati urung mbok kon ngenggoni, ora sudi yo ngono. Lah yo nyicil sik yo ora apa-apa jajal-jajal ra ketang sewengi. Lambemu, yo ngono. Ya Allah, asline ya wedi ngono kuwi. Ya Allah, andekno ngaku Islam ndak salat kok pirang. Padahal awalu mayu hasabu bihi abadu yaumal qiyamati salat. Yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Yo digawe jamaah tong masjid musolane. Ganjarane 3:17 derajat. Tapi menawi masyarakat jurang jero mriki wo wana sapa ki aku marem kok piye.
Marem soalnya wong Wonosobo niku nek kon jamaah seneng. Nek kon jamaah anu sregepe ra umum. Wong pengajian wis sregepe ra karu-karuan no. Nggih napa mboten? Jamaah Yasin, jamaah tahlil. Ngono ki anggotane akeh budal ya semangat kok. Apa meneh jamaah salat. Wah, tambah semangat. Apa meneh wayah subuh. Wah, jan mau wening. Lho nggih wong jurang jero riwet janen nek kon subuh no semangat budal kok piye masjid-masjid iki nganti gak sedeng kok makane bangun sing luwih gedhe iki ra mergo saking akehe jamaah to nggih napa mboten wis masjid-masjid sing cilik-cilik iki gak sedeng kok piye nganti jamaahe metu-metu kok piye hah iki ngapa mbok keploki ya ngono kuwi mbak nek masjid ra gelem mleboni kadung metu lali mlebu pergi ngoten niku alah makane mbok keploki ngono jarene njaluk ganjaran salat akeh ya Allah nek salat dhewe ganjarane yo siji tapi nek kersa salat jamaah lagi niat budal nang masjid salat jamaah itu pahalanya sudah lebih baik daripada salat sendiri di rumah. Kaki melangkah budal nang masjid mushola langkah kaki pertama diangkat derajatnya kali Gusti Allah Allahumma langkah berikutnya dinilai sedekah karo Gusti Allah gugur dosa cilik lumayan lah nek ado masjidnya mbak numpak motor nggih angsal boleh napa nggih grog-grog dosa kula mbak sakmunye repenti leban lho tetep ana bijine makane semangat budal jamaah mantur salat jamaah jenengan wiridan ngaji maca Al-Qur'an niku ganjarane ya dhewe maneh pahala salat jamaahnya selama jenengan durung metu saka masjid itu terus dicatet kalih malaikat amin Allahumma mangkane niki mari merdi dusun wujuding syukur dateng nikmate Gusti Allah aja mung gawe tumpeng bucu tok aja namung syukur dahar sesarengan tok tapi nyebute sing kenceng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ayo monggo niki dipun laksanakaken kanthi nglampahi salat gotong royonge guyub rukune ayo monggo diwujudaken kanthi memakmurkan masjid mushola salat berjamaah Pak Bayan sinabu kentongan Pak Mudine nuli adan Pak Lurah sing khotbah pengajian Pak Kiai sing dadi imam Allahumma insyaallah merdi dusun ni tengene dusun mriki ayem lan tentrem dusun mriki jurang jero ayem tentrem tansah bunga Allahumma mangkane mangkat salat malah aras-arasen jamaah delok TV wae gelem jamaah kok salat jamaah wegah langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tuli padahal Al-Qur'an niku kok sampai urung sampai diwaca disawang tulisane tok niku mawon wis ganjaran ya Allah apa meneh sampai kersa maca Al-Qur'an sregep diwaca panjenengan badhe sare ya maca Al-Qur'an tangi turu mari subuhan ya maca Al-Qur'an insyaallah pikantuk syafaatul Qur'an Allahumma syafaatul Qur'an iku syafaat ning jero kubur ben ora disiksa dadi jenengan monggo badhe sare dalu menika selain menjaga wudunya dadi badhe sare jenengan wudu wong niku kok njaga sucening diri badhe sare kok wudu niku dalam perlindungan malaikat didongakne malaikat nganti tumekaning isuk amin Allahumma amin ya rabbal alamin mantun niku surat Al-Mulk dipun waos Al-Mulk niku kan ayate mboten kathah nggih napa mboten namung 30 ayat tok dipun tambahi kalian 2 ayat terakhir surat Al-Baqarah insyaallah terbebas dari yang namanya siksa kubur Allahumma amin lan nek kula niki wis tuwa mbah wis kangelan mbak maca Al-Qur'an dilate wis ketul bismillah wae ra fasih
Monggo nek putrane keluargane padha ngaji jenengan melu ngrungokne. Insyaallah padha-padha entuk ganjarane. Amin Allahumma. Enten yasinan panjenengan ya padha nderek. Wong yasinan ki sing diwaca ya Yasin. Yasin niku bagian saka surat ing Al-Qur'anul Karim. Nggih napa mboten? Lho nggih. Apa malih jenengan kagungan putra aja sampe ndak bisa ngaji maca Al-Qur'an lebokno teng TPT. Ben bisa ngaji lebokno madrasah dinia ben ngerti babakan agama akhlake ben genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sregep ngajine akhlake sae, pakaiane yo indah, nentremake ati. Nggih napa mboten? Bocah cilik-cilik jejer marek sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik sholli wa salim daiman ala mata sholli daiman ala hamada wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab qad wahada lillah liduk anak lanang nandur cilik ngaji besok gede dadi wong gong becik ketitik anak wadon resik cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji sholli wa salim daiman ala hamada sholli wa salim daiman ala hamada wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Dadosno ngaji maca Al-Qur'an niku penting. Putrane jenengan niku soalé sing bisa ngaji maca Al-Qur'an celengan deposito teng akhirat. Halo. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali 3 perkara. Idza mata benu adama in qatu amalu illa min salatin shadaqatin jariyatin aw ilmun yuntafa'u bi awalatun sholihun yad'ulah. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali 3 perkara. Sedekah amal jariyah ilmu manfaat anak sholih-sholihah ingkang kersa ndongakne tiyang sepuh. Nggih napa mboten? Lah nggih, makane putrane lebokno teng TPQ, datang madrasah dinia sing cedhak enten TPQ Al Ikhlas, enten Madin Miftahul Jannah, kuncine swarga. Putrane ngaji, sregep ngaji, netepi Al-Qur'an, mulyane Al-Qur'an, uripe kaya Al-Qur'an, akhlake apik, insyaallah dadi kuncine swarga kagem tiyang sepuh. Allahumma. Jenengan dadi wong tuwa kagungan putrane kok ndak bisa ngaji, yakin susah selawase. Ya Allah. Sebab ngapunten maca Qur'ane kang putra sing urip ning alam donya niku ndadosaken mulya wong tuwa senadyan to niku diwiwiti saking jeroning kubur. Ning jero kubur niku wong tuwa ya mulya yen putrane kersa ngaji maca Al-Qur'an. Dikisahkan wonten ing Irsyad Al-Ibad dene panjenenganipun Syekh Zainuddin Al-Malaibari. Dados diceritakan kados mekaten, wonten piyanten kakung enten wong lanang niku ngipi. Sakjroning ngipi
niku kaya-kaya ahli kubur niku padha tangi kabeh. Padha tangi kabeh. Lah ahli kubur niki padha nyekel nampan. Panjenengan perso nampan nggih. Sami napa niku nyepeng baki. Lah ahli kubur sing tangi padha nyepeng baki niki ndewa kados wonten sing dipendheti. Sing ngipi niki bingung kuwi padha nggawa baki kaya-kaya ana sing dijumuki janjane kuwi njumuki apa? Tapi keheranannya belum selesai, pertanyaannya belum terjawab. Sing ngipi niki gagal fokus ningali enten piyantun kakung ning pojokan lenggah piyambak, tapi wajahnya ketok semlorot, wajahnya sumunar, badannya bercahaya, bibirnya tersenyum bahagia. Katon bunga. Tapi boten derek mendeti kados ahli kubur lintune. Akhirnya pun dicedeki kali sing ngipi ndek wau. Rumasane ning jero ngipi nyedeki piyantun kakung niki ndek wau. Dipun tangkleti. Loh, niku jenengan kok mboten nderek mendeti kados lintunipun. Niku janjane padha mendeti napa? Dijawab lenjawab kados ngeten. Niku sedaya padha nggawa baki wonten sing dipendeti niku sami mendeti kiriman ganjarane le ngaji maca Al-Qur'an sedekah dongane kaum muslimin ingkang tasih urip kagem ahli kubur. Dadi jenengan nek tahlilan yasinan utawa kirim donga digrabyat kabeh ahli kubur muslimin muslimat mukminin mukminat niku kabeh padha nampani kados ngoten niku. Insyaallah dongane padha teka kabeh. Amin Allahumma. Lah kok terus jenengan mboten nderek mendeti kados ahli kubur lintune. Lah jenengan napa mboten angsa kiriman? Lho, mpun kleru tampa. Kula mboten nderek mendeti kados lintune, mboten kok kula niki ora entuk kiriman. Justru kiriman kula pun dikirim dhisik, ekspres malahan. Kiriman kilat. Loh, lah kok ngoten sing ngirim sinten? Sing ngirim wacanan Qur'ane anak kula. Anak kula niku kula gadah anak lanang siji. Niku dodolan jalabi teng ngene pasar. Anak kula niku saben dinane mboten mandeg-mandeg enggene ngaji maca Al-Qur'an. Mangkane niki lho panjenengan nek nyawang kula lambe ora tau merengut to mesemae. Mergo entuk kiriman terus ekspres gak mandeg saking anak kula le ngaji maca Al-Qur'an. Sing ngipi niki kaget tangi. Sesoke budal teng ngene pasar. Madosi apa ya bener enek bocah lanang kaya sing disebutake ahli kubur niku wau. Ternyata betul. Ada anak laki-laki sedang berjualan jalabi. Bibirnya ini tidak berhenti anggene ngaji maca Al-Qur'an. Lho le, sampean yang ngopo kok gak mandek-mandek lae ngaji maca Al-Qur'an. Nek pas waya ora ana sing tuku ngene iki rak ya awakmu bengak-bengok, nekakne sing tuku rak ya engko sing teko rak tambah akeh. Jalabi. Monggo mampir jalabine sing anget sing empuk. Lagi digoreng dadakan. Oh ya 500-an goreng dadakan. Rak yo ngono kok malah sing teko sing tuku rak yo akeh to le. Mboten, wong rezeki niku sampun diatur kalian Gusti Allah. Kula bengok-bengok nek tara dudu rezekine kula sing tuku ra bakalan menggok. Meneng nek pun dadi rezeki kula mengki mampir dhewe. Lah kula niki ngaji maca Al-Qur'an sebabe ganjaranipun anggen kula ngaji maca Al-Qur'an kula kintunaken kagem almarhum bapak kula ingkang sampun sedo. Mangkane bapak bungae ning jero kubur ora karu-karuan mergane entuk kiriman ngaji maca Al-Qur'an ingkang putra. Lah mari ngono lain hari sing ngipi niki ngipi malih. Rumaosipun ahli kubur ki ya tuwangi kabeh padha mendeti kados dene ingkang awal kala wau. Tapi di antara ahli kubur niki enten bapak kalih anak sing dipun panggi ning gone ngipi sadurunge kalih sing dipethuki teng gone pasar. Lho, lah kok ngukuti bareng? Mendeti bebarengan nggih sami-sami beton nampan. Sesuai budhaten pasar larik nem niki ternyata sampun sedo kapundhut dening Gusti
Allah entuk kiriman dongane sangka kaum muslimin sing tasih urip. Mangkane kirim donga bareng-bareng ki kirimane ya teko, nek ngirimi dhewe ya panggah teko. Mangkane Kang Putra aja sampai ora bisa ngaji ganjarane wong tuwa nampani. Amin Allahumma amin Allahumma. Putrane kudu dadi santri, lebokno madrasah, dateng dinia, dateng TPQ, titipaken dateng ngene para ulama lan para kiai. Napa malih ngapunten ing Muharram enten amalan sowan dateng ngene wong kang alim, sowan dateng ngene alim ulama, tabarukan tresno karo wong kang alim, insyaallah Kang Putra tularan dadi wong alim. Allahumma amin Allahumma. Di balik fenomena-fenomena sekarang yang banyak terjadi, nuwun sewu, fenomena yang banyak dilakukan oleh beberapa oknum kiai dateng ngene santri, pencabulan niku lho maksudnya aku. Itu hanya segelintir. Tetap semangat. Masih banyak para ulama, para kiai ingkang lurus ingkang saged dados panutan. Masih banyak pondok pesantren niku sing lurus sing panggah apik. Nggih napa mboten? Langge bocah king Jawa adab etika king ngono ulangan sing apik nggih dateng ngene po pondok, ngerti adab asor, ngerti carane ngajeni wong sing luwih sepuh, ngerti carane taat dateng ngene wong tuwa niku pendidikan pondok. Masya Allah. Lah nek dene zaman sekarang zamane edan, mergo kathah kiai sing rada edan karena banyaknya pencabulan, itu karena ada dua faktor. Faktor pertama adalah karena memang dasar kiai ini sing gendeng. Jadi kiai ini sing edan manceni. Orang nyadari nek dirinya kiai. Jadi berlindung di balik sebuah gelar untuk melegalkan perbuatan kemaksiatan. Dupeh rumangsa kiai, dupeh ulama, dupeh penggede, dupeh sing rumangsa kaya-kaya paling ngerti agama. Rumangsa luwih cedhek karo Gusti Allah, rumangsa ngibadahi sing paling khusyuk. Wis diceluk kiai, ustadzah akhirnya sak penake dhewe. Ya Allah, malah santrine kaya-kaya diancam, ora manut karo aku, melarat uripmu, ora barokah, mergane kualat karo kiai. Ini ra pengen uripmu kualat, ra pengen melarat uripmu pengen selamat, kudu manut karo aku. Wah, aku kiaimu. Aku jadi diapa-apa no kongkon meneng ae. Kiai gendeng ngoten niku. Ora sampe dikualat, wajib ditinggal. Soalnya pun ndak bener. Nggih napa mboten? Yang kedua, kenapa terjadi hal semacam ini? Karena adanya faktor kebodohan dan kefanatikan jamaah. Dateng ngene tokoh, kadung fanatik, kadung seneng. Rumangsa wis mengenal selama ini wis apik. Dadi bener salah ki kaya-kaya wis bener. Nah, ini yang berbahaya. Fanatik itu boleh. Tapi mohon maaf pangapunten, tidak ada ketaatan kepada makhluk kalau itu melanggar aturan Gusti Allah. Kiai yorita nek molang Allah ngajak maksiat wajib ditinggal, wajib diperangi, wajib dibantah. Tapi ulama kiai ingkang sae wajib ditakdimi. Sebabnya napa? Dawuhipun Sayyidina Ali bin Abi Thalib ing kitab Riyadhus Shalihin, mulyane wong kang alim niku ibadah. Allahumma amin. Tresno karo wong kang alim, insyaallah nyetrum putrane dadi wong kang alim. Sebab jenengan nek nyawang wong kang alim, kiai alim ulama, Pak Yai Bunyai ingkang sae niku teng ati rak mesti marem. Nggih napa mboten? Kadang-kadang lisan iku sampai ngomong ngeten, ya Allah nularon ngene anak putuku kabeh dadi wong kang alim. Leres napa mboten? Ini bisa jadi sebuah doa sing insyaallah diijabahi karo Gusti Allah. Wis to nakalo anak kaya apa jenengan tresno karo wong kang alim, batin lan muni sing apik, ya Allah nularon ngene anak putuku dadi wong kang alim, insyaallah diijabahi karo Gusti Allah. Sami kados dene imam besarnya Mekah Syekh Abdurrahman As-Sudais niku alitane nakal, tapi kok iso dadi imam Mekah Mbak? Niku mandi dongane ibune. Ya Allah Sudais, kok nakale ra umum to Lele?
Ayo budal ngaji sing sregep to Le. Titenono tak dongano kowe besok dadi imam Mekah. Ternyata niku diijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Bahkan murotalnya sering kita putar setiap hari, sering dirungokno kuping mengademke ning jero ati. Nggih napa mboten? Masya Allah, akhirnya kados ngeten niki mboten namung Syekh Abdurrahman As-Sudas kemawon sing kula panjenengan sedaya mirengaken ngajine nirokne ngajine, bukan hanya beliau saja sing pikantuk ganjarane, termasuk tiang sepuhipun ibunya ya ketut entuk ganjarane mergo ndongakne sing apik karo Kang Putra. Kula jenengan sedaya ya ngono. Semangat putrane titipaken dateng para kiai alim ulama didongakno sing apik ya paling gak lebokno ning madrasah, lebokno ning dinia, lebokno teng TPQ, syukur pondok pesantren, insyaallah sholih sholihah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya robbal. Lah nek pengen putrane alim, ngajine sregep, akhlake apik, jadilah orang tua sebagai contoh yang baik. Kagem ibu-ibu belajar menjadi ibu yang baik. Tasik nem derek fatayat lu ngono kantin derek fatayat kumpul kali kumpulan ingkang sae para santriwan santriwati tiang alim sregep ngaji, insyaallah ketut uripe ya malih dadi ketata apik. Allahumma amin ya robbal. Momong jamaah wae pinter apa maneh mangke momong keluarga momong Kang Putra, insyaallah terlahirlah dari para fatayat-fatayat lan muslimat-muslimat anak-anak ingkang sholih lan sholihah. Allahumma amin Allahumma amin ya robbal. Niki Muharram poso utamane tanggal 10 ya nek saged diwiwiti tanggal 1 ngantos tanggal 10, utamane tanggal 10 Asyura. Karena apa? Muharram tanggal 10 Syura niku istimewanya luar biasa. Banyak para nabi dan rasul itu ada kaitannya kalian bulan Syura, terutama tanggal 10 Asyura. Dongane kathah diijabahi, dosane kathah di ngapura. Contohnya sinten? Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam niku dosane sitok dar buah kuldi, diusir tengene donya, dipisahkan kalekan garwa, nangis tobat nyen ngapura dateng Gusti Allah. Rabbana ya Rabbana zalamuna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tobaté tampi kalian Gusti Allah ing 10 Asyura. Dipertemukan kembali dengan istri tercinta Ibu Hawa tengene Jabal Rahmah Arafah niku teng tanggal 10 Asyura. Makanya 10 Syura kata-kata ndonga nyuwun dateng Gusti Allah, ngaji, salate ya ditambahi poso. Poso Asyura. Tapi nek saged aja mung tanggal 10 tok. Lah yang apa kok gak tanggal 10 tok lho Mbak? Sebabnya ngeten. Tiang Yahudi niku saben tanggal 10 Syura nggih poso. Ben ndak padha karo wong Yahudi, makane dawuhipun Kanjeng Nabi ditambahi posone teng tanggal 9 dipun wastani poso Tasu'a. Tapi saderengipun Kanjeng Nabi sempat ngelampahi poso Tasu'a di tahun berikutnya sampun kapundhut rumiyin dening Gusti. Biar ndak sama kali wong Yahudi. Lho Mbak, wong Yahudi iki nyapa lho tanggal 10 Syura kok dadak poso? Sebab wujud penghormatan datang Nabi Musa alaihi salam. Yang apa Mbak kok hormat tenggene Nabi Musa? Penghargaan ten Nabi Musa karena sudah diselamatkan dari kejaran Firaun. Nalikan ing surah Allah menyelamatkan kanthi tongkat mukjizate Nabi Musa alaihi salam niku diguwak tenggene Laut Merah terbelah menjadi 2. Buka dadi loro. Lewat tengah-tengahnya Nabi Musa kalian wong Yahudi sing manut datang Nabi Musa selamat, wis teko pinggiran pun selamat, Laut Merah menutup kembali, Firaun isih ana nang tengah-tengahing segara abang. Maka akhirnya napa raja Firaun sak bala tentarane tenggelam tertelan badai. Ngono entek.
mergo wis dislametne niki lho mangkane wong Yahudi matur tuwun nang dene Nabi Musa 10 sura sami poso makane ben ndak padha ditambahi tanggal 9 lah nek 9 kliwatan Mbak jenengan tambahi ning tanggal 11 lah nek pengen poso 3 dina 9 10 11 nggih angsal Mbak jis apik Besti lah nek umpamane 3 dina niku kliwat Mbak ayamul bait lah nek ayamul baite kliwat Mbak Senin Kemis kliwat Mbak sak wayah umpamane karo nyicil utang posone Ramadan wingi ya ora apa-apa lah sik Ramadan sik sawe yo dicicil saiki to Mbak ya ora apa-apa wong awake dhewe iki modele lalen utang rakyat disaur sithik dicicil mengke ben rada enteng nggih napa mboten syukur langsung dilunasi ya malah mau wening ra duwe tanggungan sebab nek ketungkol Ramadan tahun berikutnya jenengan utange poso kepengkur dereng lunas jenengan mboten namung sekedar kodok poso tapi nggih bayar fidyah paham nggih poso mantun poso napa salat ditambahi mboten namung sekedar salat 5 wektu tok ya ditambahi rawatibe qobliyah ba'diyahe ya tahajute ya duhane nyuwun ridane Gusti Allah momentum Muharram pahala berlipat ganda tobat nyuwun ngapura dateng Gusti Allah silaturahim ngeraketaken paseduluran ngapunten lho kadang-kadang iki perkara sepele dadi geger akhire pedhot seduluran enten apa mboten wis bolonan pelek semono suwene mung gara-gara duit ki lho akhire raru-aruan enten apa mboten aku yang ngaru-ngaru ya wegi ya mbak diutangi duit angel ra umum lah weki utang ra gelem nyaur lho piye kadang-kadang utang disilihi tapi waya ditagih malah ngejak padu enten ngoten niku wonge ya teko. Oh kudu ngireng. Alhamdulillah. Karep ngelokne aku ngono lho. Utang ning sapa iki? Ya Allah, utang niku sithik akeh, tetep abot tanggung jawab dateng Gusti. Dateng Gusti Allah. Lho nuwun sewu lho pangapunten. Ora perkara kok utange sendak oleh. Utang itu boleh. Yang ndak boleh itu kan ribanya. Nggih napa mboten? Hutang itu boleh, sepenting ki disaure, tanggung jawabe. Tapi ora perkara akeh sithike. Kita ini hidup terbatas waktunya. Ojo sampai awake dhewe mati sik duweni utang. Abot sanggane dateng Gusti. Mangkane biasanya wonten tiyang ingkang seda, Mbah Mudin menika biasanya jenazah dibudalno badhe diberangkatno pun titip pesen. Dumateng para pentakziah sedaya menawi wonten kaitan hutang lan sak piturutin kalian ahli napa kalian jenazah monggo enggal langsung menghubungi ahli waris. Rak ngoten nggih napa mboten? Sebab hutang itu harus disegerakan. Ngono kok blibet lho ya kudu ndang dilunasi malah enek sing maido alah wong nagih utang kok ra delok-delok wektu wong lemah ning kuburan sik teles ya Allah kok wis ditagih jan menungso ra duwe adab lho sing nagih utang ki justru mesake ahli kubur kok ndang ditagih ki ndang dilunasi padang dalane ahli kubure lah nek utang ra ndang dilunasi apa meneh ahli waris leha-leha enggak mau tahu peteng ahli kubur niki sakno ya Allah dadi nek diutang ndang cepet disaur nggih napa mboten ya Allah Allahumma sholli ala Muhammad Laman sholli ala Muhammad. Gara-gara nyilit duit ra dinehi pedhot seduluran. Kadang-kadang wis diutangi lagi ditagih ping pisan wis ngedoh pedhot seduluran nomor diblokir. Enten ngoten niku?
Besanan ndak sida pedhot seduluran. Kadang perkara sepele ndadekake pedhot seduluran, pedhot silaturahmine. Bahkan yo enek perkara warisan ki lho pedhot silaturahim karo dulur kandung. Enten apa mboten ngono ku? Oh, oke. Padahal kok pedhot seduluran karo dulur kandung Qati'ur Rahim niku ora bakalan ngambu gondone swarga. Lan tampi ora kenduman warisan ki yo melarat, Mbak, urip susah. Hati-hati dengan lidahmu. Gusti Allah ngemutaken ana indadzoni abdi bi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Lah wiwit awal sampeyan wis gunem, aku ora kenduman warisan yo melarat tenan. Senajan tak rewangi gegeran aku kudu entuk. Ngeten niki ya bakalan larat tenan. Entuk Mbak, nyatane tanggaku gegeran karo dulure pedhot seduluran, wong tuane wae munggah nang pengadilan Mbak piye mergo ngendumi ra rata. Entuk Mbak akhire akeh dhewe keturutan Mbak niku melarat ati. Nggih napa mboten? Hilang empati kepada keluarga ya Allah. Malah biasanya sing ra kenduman utawa kenduman sithik tapi kok ikhlas kok sabar ki biasanya uripe sing paling ayem. Oh iki amine bauan terus iki ketoke ra kenduman warisan kabeh iki. Soalnya ngopo kok ayem? Sebab gede syukur lan sabare. Nggih napa mboten? Sing tatak Bu, nggih, sing yakin aku ora kenduman warisane kene apa? Gusti Allah sik sugih ngendumi rejeki sing luwih akeh, sing apik luwih barokah. Sing penting ora pedhot karo dulurku, arep dikaya ngopo ki sak wayah-wayah ya tetep butuh tangga lan dulur. Nggih napa mboten? Lelangge malah kadang-kadang ki dulur kandung ki wis ora ana permasalahan perkara warisan. Lah kok bojone sing dadi kompor. Sing ngompori malah bojone, Dek. Kayak budal. Warisanmu kae. Aku krungu-krungu kae jatahmu. Lah kok dikekne nang gone masmu. Kowe aja meneng ae. Ayo sesuk tak kancani. Budal kudu ditagih. Sing wedok ya ngono umpamane selana ra kenduman. Mas, kae sawah guri sekolahan jatahmu. Lah dikene nang adimu, kowe iki kok meneng. Iki kita dadi wong lanang ya aja mengalah to, Mas. Mas ya Allah, anakmu ki ya butuh ragat. Kowe dhisik urip ngrabi aku, jarene aku ki urip arep mbok senengi. Arep mbok cukupi sekabehane. Sabarmu ki wis selalu keluwi. Warisan kok iso-isone dikene nang adikmu kok bisu. Lah kok keplok-keplok ki jajak ki bojo sing kompor iki lah. Ra iso Mas, kae jatahmu kudu maju, kudu mbok urus. Ora mbok urus tekan ana Mas. Pegatan ae. Wah, malah ngancam bahaya. Railing po dhisik manten anyar lek muni jarine janjine. Aku mau walaupun hidup peret. Asa cinta takkan pernah terbagi. Gombal. Ada uang abang disayang, nggak ada uang abang ditendang. Sampai kerja seminggu rong minggu nang luar kota kira apa aku ikhlas Mas, sabar ngenteni pokoknya transferan lancar. Jenengan nggih ngoten niku Bu? Alah ya Allah. Dadi ra petok bojo mboten napa-napa. Penting duwite eneng. Lho ngono ki cinta apa ora? Ngoten niku nek pisah karo bojo jenengan ya kangen. Oh kangen ya. Jane nggih cinta. Tapi kok butuh duwite tok. Lho dadi bojo kalau duit ki jane penting sapa ta, Bu? Alah, ya. Mbah nek ngono. Ya Allah, jarene omah gendeng disaponi abot enteng dilakoni. Sabaya lara sabaya pati, sabaya mulya bareng mukti batobat kaya ya.
Ngono ki nek garwa ora kenduman warisan ki justru garwa ki sing ngedem-ngedem, ora malah sing ngompori. Mas, sampean ora kenduman warisan saka keluargamu aja cilik ati ya Mas, sing sabar. Berarti sampean dianggap karo Gusti Allah luwih sugih timbangane dulurmu. Sementing aja pedhot seduluran. Insyaallah Gusti Allah nyepakne rezeki sing luwih akeh ya Mas. Aku akan selalu menemanimu kemanapun engkau pergi. Aku akan selalu membersamaimu dalam setiap perjuanganmu. Jatuh bangun akan kutemani Mas. Mas, pokoknya abang-abang semut pecah gesang kula tumut. Duh, kok pret piye? Lah kan ngono kuwi. Sing kakung ya ngono Dik, sampean ra kenduman warisan ora usah cilik ati. Gusti Allah sing nyepani rezeki sing luwih apik luwih akeh. Aja kuwatir, ada Mas. Ada suamimu yang siap berjuang ngono. Dongakno bojomu kula Dik. Muga-muga aku iso dadi sugih, rezekiku akeh, iso nukokne skincare sampean ben mundak glowing lho ngono. Amin sing banter. Oh, dongano aku ki kuat semangat ngono Dek, daganganku laris, gajiku saya tambah akeh. Engko sapa ngerti iso ngekeki nafkah 200 juta. Ngono. Allahumma ala Muhammad. Sing tata atine nggih napa mboten? Sing penting kuncine syukur datang nikmate Gusti. Rezeki sithik alhamdulillah oke ya alhamdulillah. Sebab sing dadakno urip ayem niku nek syukur datang nikmate Gusti. Lah nek rezeki niku sing diukur rezekine nggone wong liya ora bakalan tentrem. Nggih napa mboten? Urip niku namung sawangsi. Barokah rezeki bukan karena jumlah, tapi seberapa banyak rezeki Allah yang bisa disyukuri dan dinikmati kagem sarana ibadah. Mboten namung kagem nyenengake keluarga tok, ya termasuk iso nyumbang masjid, mushola, infak, santunan kagem yatim piatu, nulungi kaum duafa. Niku barokah Allahumma. Makane karo rezekine wong liya ora usah meri, jatahe dhewe. Nggih napa mboten? Duwe tangga kok modelan kaya ngono, ora omong-omong roro nekane lemah, jarine katene renovasi omah. Mari wingi kae mari nekakno kulkas. Lah kok ndek ingi kuwi ngono nekakno mesin cuci. Lah terus ngene iki carane ngimbangi piye? Sing kok kon ngimbangi kuwi sapa? Melu syukur karo rezekine wong liya insyaallah nular Allahumma. Amin. Wis ora duwe lambene kenyet tangga modelan kaya ngono kuwi kene nek nyembangi kaya apa. Mangkane mergo gak syukur didadekne wong ora duwe sadar ya Allah. Tanggane tuku kalung kok bingung. Tanggane tuku kulkas adem panas. Tanggane munggah pangkat darah tinggine kumat. Tanggane tuku gelang awak meriang. Enten apa mboten? Tanggane bangun omah gelisah, tanggane tuku montor lambene mecocor. Mas tanggane dhewe kalau mari tuku PCX. Aku sesuk pokoke terno nang dealer tukono montor anyar. Oh ala Dik tuku montor anyar ki gek nggih apa? Gek nggih apa piye? Ya ditumpaki to ya. Lho nang omah wis enek montor sing apik-apik apa? Sik kena ditumpaki apa? Wong ndek iki dijak pengajian fatayatan mulih ngisinke wong ora kena disetater. Pokoknya motornya wayang ganti Mas, ganti apa lo Dek? Ganti busi, ganti ban. Nanya ngopo kok ganti busi, ganti ban? Starter gelem. Ganti busi, ganti ban. Ala bojo ra gelem nukokno kon metu kok omah turu ning jaba rasa mlebu. La ilaha illallah. Muga-muga tiyang jurang jero kene ora kaya ngono kuwi. Muga-muga jero sabare jero nrimo ing pandume. Amin Allahumma. Amin ya robbal. Wong niku nek pedhot seduluran, pedhot silaturahmine niku resikonya tinggi. Pertama, ora bakal diangkat salate walaupun sejengkal di atas kepalanya. Yang kedua, ora bakalan ngambu wangine swarga. Sing ketelu ora pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah papat sowan dateng ini para ulama lan para kiai mantun niku nganggo celak bawah mata itu bisa menjernihkan dan membersihkan mata tambah sehat mantun niku napa nggih menika mandi besar ing Asyura tanggal 10 Syura nawaitul ghusla liyaumi Asyura asyunatan lillahi taala. Dadi mandi besar Asyura jenengan kok gadah najis misalkan haid nggih sekalian mandi besar haid niku nggih sekalian mboten masalah nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari lillahi taala. Lah nek hadas besar krana junub Mbak kali garwane nggih mboten napa-napa sekalian mandi besar ing 10 Asyura. Ngono syukur nang mate Gusti Allah malam apik Mbak ibadah. Duh, arep subuhan mandi besar nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari minal janabati lillahi ta'ala. Lu ngoten. Mboten namung sekedar membersihkan jasmani nito ya diresiki rohanine dadi wong urip dateng Gusti Allah, dateng keluarga, dateng ngene bermasyarakat aja kakean suudon, perbanyak husnudon, aja duweni sifat iri dengki serai sombong takabur riak medit jahil medakil sambang tilik wong loro mantun niku ngusap sirah bocah yatim aja mung diuyeki tok santuni. Jadi dewa nggih maringi bocah yatim nggih napa mboten nggih diunggahne panggung kala wau nggih minggah panggung sedaya mboten simbolis nggih enggak masalah nek sekedar simbolis mawon mboten masalah. Alhamdulillah dewa iringane karo solawatan. Alhamdulillah marem seneng kula. Pokoke niku nuwun sewu waya santunan bocah yatim wis rasa katik puisi-puisinan. Apa meneh lagu-lagu yang di napa niku yang menyayat hati sing ketok bersedih-sedih wis ora usah. Sebabnya ngopo ngawontenaken acara santunan bocah yatim niku tujuane niate nyenengake atine bocah yatim piatu. Nggih napa mboten? Sebab nek kabeh diunggahne panggung sing nyantune mau unggah kabeh padha nangis kabeh sing sabar ya Le. Atine sing tatak ya Daya. Ketambahan MC-ne bapakku. Ibuku. Bocah ki kelingan wong tuane malih dadi sedih. Nggih napa mboten? Terbuka luka yang lama. Hatinya harus tetap kita jaga supaya atine kuwi ngono ya tatak, ya seneng menjalani kehidupan juga dengan gagah, tidak berkecil hati dan tidak rendah ora rendah diri rumangsa wis gak duweni bapak ibu tapi dibombong merasa rumangsa senadyan wis gak duweni bapak ibu kandung tapi sing duweni bapak ibu sing akeh sing tresnani amin Allahumma tresnani bocah yatim niku bakal disenengno kali Gusti Allah besok ning swarga jejer kali Kanjeng Nabi kaya dene jejering driji loro niki amin Allahumma amin ya Rabbal alamin. Niki nyang apa to ning gone 10 Muharram niku biasane nyantuni bocah yatim utawa Muharram niki dadi hari rayane bocah yatim niki janjane wujud bela sungkawane wong Islam dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi sedanipun dzurriyaipun Kanjeng Nabi Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib wonten ing peristiwa Karbala songo Muharram niku kecandak kalian bala tentara perangipun Yazid bin Muawiyah tanggal 10 Muharram adanya eksekusi Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib lan sedaya dzurriyae Kanjeng Nabi Sayyidina Husain dipenggal lehernya terputus kepalanya mangkane mergo bela pati niki Karbala menjadi lautan darah wong Islam wujud bela patine biasane gawe bubur abang putih. Mriki nggih ngaten nggih bubur putih niku lambange balung, bubur abang lambange getih. Wujuding bela sungkawa. Biasane wonten daerah-daerah ingkang istimewa niku wonten tradisi tapa bisu. Ngubengi benteng, wiridan niku wujud bela pati. Nek wong Syiah wujud bela patine tanggal 10 Syura ngawontenaken tradisi
Tadbir niku nyamplu ibadane piyambak, disabeti, dipecuti, dipedang, disayat-sayat sampai berdarah-darah, wujud kemarahan karena boten saged nyelametne bendarane wonten ing Karbala. Nggih menika Sayyidina Husain. Sebab Irak kali Karbala niku pun cedhek Karbala. Berarti bendarane dikoyok ngonone perang sampai terpenggal lehernya. Aku ki lho kuwi bendaraku lho dikonone aku kok gak iso menyelamatkan. Karena marah ini tadi akhirnya memperingati 10 suro Karbala niku wau dengan mengadakan tadbir. Tapi wong Islam itu lebih berhak atas Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib. Wujud belopatine nggih menika kanthi nyantuni lari-lari ingkang sampun boten kagungan tiyang sepuh. Ada satu putranya Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib sing selamat nggih menika paring asma Sayyidina Ali Zainal Abidin niku bapake habaib sak donya. Boten derek terbunuh nalikane ing tragedi Karbala sebab gerah boten derek perang. Mula selamat niki wis dadi takdire Gusti Allah. Lho niki dadi nyantuni bocah yatim disenengno lan uga sedekah ngadang-ngadaken sedekah mayorake masa enak kagem keluarga. Pak ing Muharram utamane tanggal 11 niku nambahi dhuwit belanjane garwa. Nggih Pak nggih. Dido beli ngoten Pak. Heeh. Dadi umpamane biasane seminggu 200.000 dadi 400.000. Umpamane 500.000 dadi 1 juta. Umpamane sesasi 100 juta malih dadi 200 juta. Umpamane 200 juta malih dadi nggih purun jenengan. Dongane wae sapa ngerti nek suatu saat kelakon Allahumma pokoke pira-pira rezeki sing diparingake garwa disyukuri Alhamdulillah Pak. Menurut dawuhipun hadis ingkang dipun riwayataken hadis riwayat atau berani ndawaken nek nglonggarake nafkah rezeki kagem keluarga maka setahun yang akan datang rezeki ini dicukupake kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Boten namung garwane kali putrane tok sing disenengake ya termasuk tiyang sepuhipun disenengno dimulyakno sebab ae dhewe seneng mulya saniki niki ya krana kerja kerase tirakate wong tuwa gelem mulyakne wong tuwa insyaallah uripe dhewe dimulyakno kali Gusti Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal. Ngetok kuku aja diingu dawa. Surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo sami diwaca. Amalan ingkang sae dene diistiqomahi insyaallah pinayungan rahmati Gusti Allah. Yang kulino surat Al-Ikhlas monggo. Sebab Kanjeng Nabi gadah sahabat ingkang kersa maos surat Al-Ikhlas. Ketika sahabatnya niki sedo, ribuan malaikat hadir turut mendoakan si mayit nyuwun napa di ngapura dosane dening Gusti Allah. Ternyata nalikane tasih gesang niku ngamalaken istiqomah maos surat Al-Ikhlas. Jenengan senang sholawatan monggo diistiqomahi. Senang maca surat Al-Ikhlas lanjutkan. Senang mau surat Al-Mulk, surat Al-Waqiah, surat Kahfi dan seterusnya monggo diistiqomahi. Insyaallah niku sing dadi bakal koncone awake dhewe anggene sowan dhateng ngersani Gusti Allah akan menjadi pembela garda terdepan. Allahumma amin ya rabbal. Kanthi niat saya masyarakat Jurang Jero mriki nyuwun ridane Gusti Allah, syukur nikmat kalenggan wedal menika muga-muga kula panjenengan sedaya pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala diparingi penak donya akhirate. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. So wong urip ngunduh ing pakarti mula sira sing waspada ditata mring tumindake mereten asih yang agung nindakno reh kang utami. Termasuk kautaman ingkang kula aturaken kala wau insyaallah bakal antuk kamulyan. Allahumma nanging yen do keliru melang
nglakoni maksiat nerak aturane Gusti. Tindakira duraka ngumbar nafsu kasangsaya dening Gusti ngunduh wohing dadi ngegongi ngeten niki mapak napa niku rada ngeri karo gunang sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama. Napa ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun. Wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya pinarak lenggah rumiyin dereng didongani. Sing kersa ngamini donga muga-muga diparingi slamet, diparingi rezekine kathah. Hajate ing Muharram menika diijabah kaliyan keluarga 11 ngetok kuku aja diingu dawa kali 11 surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo diwa. Nah, cakep rolas. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Nek ngene iki mandeke nek bablas yo bacot ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wonten kalih welas poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celak adus tilik wong loro ngusap sirah bocah yatim lan nyantuni lan sedekah masa enak nyenengake keluarga ngetok kuku aja diingu dawa-dawa mau surat Al-Ikhlas kaping 1000 poso sunnah ing wulan Muharram menika Muharram itu bulan yang istimewa menawi datang Arab rumiyin Muharram niku saderenge dipun wastani Muharram oleh orang Arab Muharram niku dipun wastani Syafar awal terus akhiripun dados Muharram. Lah Muharram niku istimewa sebabe kali Kanjeng Nabi dipun sebut Syahrullah bulane Gusti Allah. Kathah rahmat saking ngersanipun Gusti Allah kebak katresnan lan gedhe pangapurane Allah Subhanahu wa taala. Mangkane kali wong Islam dipun manfaataken Muharram itu momentum untuk memperbaiki diri, kagem introspeksi, mantu ndak wani. Mriki enten wong mantu Muharram? Mboten enten, Mbak. Nggih sunatan kek mantu kek wis ora enek Mbak Muharram wedine kualat. Asline ora kok wedi kualat ning lerem sauntawis niki Muharram untuk memperbaiki diri cara wong nuk tirakat dhisik. Nggih napa mboten? Nggih soal hijrah menika hijrah niku maknane pindah. Menawi pindahipun Kanjeng Nabi niku pindah saking Mekah tumuju ing Madinah. Senadyan to Kanjeng Nabi anggenipun hijrah dhateng kene Madinah boten langsung ing wulan Muharram. Perintahipun pancene Muharram, tapi Kanjeng Nabi anggenipun nglampahi pindah dhateng kene Madinah nembe sagedipun lampahi ing wulan Maulud. Lah kok Kanjeng Nabi menunda, Mbak? Menunda tapi bukan karena tanpa sebab. Anggenipun Kanjeng Nabi menunda bukan berarti Kanjeng Nabi niku kok mboten langsung nglampahi napa ingkang dados perintahi Gusti Allah. Tapi saking resikone gede, Kanjeng Nabi kali umat Islam niku saben polahe disawang kali wong kafir. Dadosna badhe medal saking Mekah niku angele ra karu-karuan.
nembe saged medal menika akhiripun nglampahi hijrah wonten ing Madinah ing wulan Maulud. Hijrah maknane pindah, menawi Kanjeng Nabi pindah Mekah Madinah menawi kula jenengan sedaya ya pindah. Tapi maknane pindah ora pindah nggon-gonane. Jangankan kok pindah nggon, pindah omah, wong pindah lawange rawani ya, Mbak. Maksudnya pindah ninggalake sing ala tumuju maring perkara kebagusan. Saking pintere wali-waliullah rumiyin. Wong Islam ngarani Muharram kangelan, ngarani Hijriyah ki yo kangelan. Mangkale kali mergo Hijriyah ki Muharram enten tanggal sing istimewa nggih menika tanggal Asyura. Nggih napa mboten? Asyura istimewane tanggal 10 Muharram. Makanya kali wali-waliullah rumiyin ben wong Jawa ki gampang elinge, makanya Muharram Hijriyah nggih dipun wastani sasi Sura. Niki mendhet saka tembung Asyura, dijumuk gurine dilangi ngarepe. Soale nek sing dijumuk ngarepe kok ilang burine bahaya. Ora dadi Asyura, malih dadi Asyura. Makanya sing dijumuk burine Syura. Lah Sura niku maknane napa to? Sura niku maknane wani. Wonten tembung Jawa Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti. Sura niku wani dira getih jaya sekti ningrat sadonya. Lebur niku sirna utawa ilang dening pangastuti perkara kebagusan perkara kebecikan. Dadi ning sasi Sura wani dandani perkara ala tumuju marang perkara kebecikan. Sing ala ditinggalake, sing wis apik diterusake. Perkara dosa ayo monggo disingkiri, sing apik ayo sami ditaati, diistiqomahi. Allahumma poso. Mergane Kanjeng Nabi niku ndawaken wulan Muharram niku syahrullah, bulane Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngantos ndawaken poso sunnah sing paling apik sakwise poso wajib ing wulan Ramadan yaiku poso sunnah ing wulan Muharram. Kersa nglampahi ibadah poso sunnah raketang sedina ing wulan Muharram utamane teng tanggal 10 diresiki dosa cilik setahun. Allahumma lumayan lho awake dhewe dosa cilik niku digugurake. Wong dosane awake dhewe iki pirang-pirang. Nggih napa mboten? Akeh ra karo-karuan. Lah kan wis diresiki, Mbak. Wong aku ben dina ya tobat lho, Mbak. Wong aku iki salat, Mbak. Awake dhewe niki ya salat, gawene ya tobat, tapi modelane awake dhewe niki ra kumat-kumatan to. Bar tobat kumat. Bar diresiki diregeti neh. Ramadan mari bar entek Ramadane di ngapura dosane karo Gusti Allah mergo wis nglampahi ibadah poso. Mangkama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Sapa wong gelem nglakoni ibadah ing wulan Ramadan, poso ing wulan Ramadan, bakal di ngapura krana iman lan nglakoni napa sing dadi perintahe Gusti Allah, bakal di ngapura dosa-dosa sing dilakoni. Resi ngantos ketemu Syawal niku lho, ditutup bayar zakat fitrah, salat Id, insyaallah Idul Fitri, kembali fitrah, kembali ing kesucian, balik resi. Allahumma tapi mari bar diresiki lho ngono diregeti neh. Lagi ketemu koncone lagi silaturahim, lagi halal bihalal, lagi salam-salaman. Lah pisah lagi 5 menit. Rumah saku suwira ketemu kok ketok tuwek. Puh, windi sik nang sekolah nakale Mas. Koncoku kuwi raumum lho. Lah kok ngrasani balik kumat neh. Bar diresiki lho diregeti neh. Nggih napa mboten? Ketok ya gelem salat ya Allah sregep 5 wektu, tapi le napa niku rasan-rasan ya pancet ae.
Ketoke gelem budal pengajian ternyata jebule ya sik ana sing doyan nganane dhuwit. Nggih napa mboten? Kadang-kadang ning ngene bocah yatim bareng ya ora nganggep blas. Kadang-kadang sik gelem sombong. Enten? Al insanu mahal khata' wa nisyan. Menungso panggonaning salah luput lan lali. Tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah berdoa. Sing banter berdoa yo karisa ngono. Karena sudah potret manusia tempatnya salah dan lupa, banter kleru kompak seiso guyu sih sana. Lupa lo menungso iki duweni salah luput lan dosa. Nanging orang yang baik bukan yang tidak pernah melakukan kesalahan, tapi yang menyadari kesalahannya dan memperbaikinya. Cukup satu kali. Loh kok ya apa kehilangan tongkat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing penting kula jenengan sedaya keres fastaghfiru lidzunubihim, njaluk ngapura dhateng ngersanipun Gusti Allah. Ngadang-ngadahaken ibadah napa ingkang sampun dipun aturaken dening Gusti Allah ing surat Al Imran ayat 133. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal-enggal sira ngelakoni amal kesaenan supaya entuk pangapurane Gusti Allah lan entuk swarga sing ambane kaya dene langit lan bumi disiapake kangge wong sing takwa. Wong takwa niku sinten? Wong takwa niku wong sing manut dhateng Gusti, sing manut dhateng ngene Gusti, dhateng Gusti Allah. Tapi nek ningali kondisi kahanan zaman sakmenika niku kathah sing padha gak manut Gusti Allah. Nggih napa mboten? Senengane padha nerak aturane syariat, gawe napa niku nglakoni maksiat padha ora wedi dosa, ora wedi karo sing jenenge siksa. Setan. Zaman saiki kok jangankan setan kok diwedeni, wong zaman sakniki setan iki wis ora jiblas kok. Setan iki zaman saiki ora diwedeni, malah dijak live lho iki piye. Setan di zaman saiki malah dijak tiktokan kok piye. Mun dadi setan ki seraji blas. Cara dadi setan ngomong kok iso ngedumel maido wong no, kira-kira lek ngedumel ngene. Oh alah, sembok lebokno kamera aku, sing mbok pamerne aku, sing mbok jak golek dhuwit aku, tapi sing nampani dhuwit kok kowe. Ngono. Ya Allah, ya Allah. Ora wedi dosa, ora wedi siksa. Mergo polahe menungso zaman sakniki, ya Allah, padha nerak aturaning agama. Padahal Gusti Allah sampun ngemutaken, lamun iman lan takwa dhateng Gusti Allah, Allah bakal paring berkah saka langit lan bumi. Ning sanyata menungso malah padha nerak napa sing dadi perintah Gusti Allah, mula Allah paring pepeling kanthi kathah musibah lan bencana. Mergo polahe menungso niku ndek wau nek dijak apik angler ra umum mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Kadang-kadang mlebu kuping tengen metu kuping tengen kok piye. Bendal ra mlebu blas. Kaya wis tiba mangsane agama Islam mung kari arane, langgar masjid mung kari bangunane, Al-Qur'an mung kari tuli.
semangat sholawatan. Yo tutuk. Allah baleni sik. Allahumma sholli. Ayo monggo. Sayyidina على محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. pemimpin wis sedo ilang adil. Apa nih? Oh, akale adile. Wong sugih padha ilang lomane. Fakir miskin wis do ilang sabare. Akeh wong wadon padha ilang wirange utawa isine. Sapa sing muni prawane mau? Iki piye? Terus Loh. Piye? Oh, kata-katane ngarep diganti kok iso-isone. Baleke kok wong tuwa rabi perak duduk kuwi besti. Ya Allah. Iki piye? Oh, rasa. Iki lho lagi njajal niki lho. Kahanan donya. Oh iya. Ki lah nek ngene lho entokane kudune, ora entuke. Lah wong tembung asline iki iki piye wong tuwa lah kudune entokan. Kok kahanane kaya ngene, kahanan donya kok tambah edan ngono entuk. Balane iki piye kahanan donya kok tambah sapa wonge pengen slamet uripe syarate kudu kuat iman takwane. Allahumma sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh niki kahanane donya tambah ra karu-karuan. Akeh wong Islam niku sakniki wis tiba mangsani Islam niku mung karyarane. Langgar masjid mung kari bangunane. Sakniki muniku mung saingan geden-gedenan masjid tok. Gagah-gagahan bangunan. Tapi ora ana upaya piye supaya masjid kuwi ngono berlomba-lomba oleh jamaah. Ki napa mboten? Nyumbange tok gelem. Saingan dadel-dadel entenge ra umum tapi bareng dadi ra gelem ngenggoni. Wong kene yo eneng modelan ngono kuwi. Ya nyumbang tapi gak salat. Alhamdulillah. Kok iso lho? Kok iso alhamdulillah. Ana wong niku nek gelem nyumbang tak sedekah tok, tapi nek gak gelem salat ki besok omah ning swarga ya gedhong magrong-magrong. Tapi nang ngarep omah ya mung domblong. Ra iso ngleboni wong ra duwe kunci. Kuncine kan salat. Asyhadu alla ilaha illallah. Ki lho gunane driji ndulit maju ki mergo nyogrok gembokan swarga.
Ana sedekah tok, bangun omah nang swarga tok, tapi gak duwe kuncine. Lawangan ya gembokan terus to ora mbok bukai. Ora tau ngene. Makane langgar masjid ya aja mung trimo dibangun. Ayo diiseni salat jamaah. Aja dipadakne kuburan. Kuburan ning gawe kok ora gelem ngenggoni. Loh, enek wong gawe kuburan duduk kuburan dinggoni dhewe. Reneng. Lah iya mari bareng duduk kuburan malah rokok-rokokan. Ngono iki kadang-kadang mari bareng duduk kuburan iki krungu adzan ya ora salat iki piye. Nganti wektune salat kliwat ya akeh lho sing wong duduk kuburan tapi ndak salat. Ya muga-muga sing tukang duduk kuburan sing urung salat gendang padha gelem salat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Tapi ngono ki lho padha ndak gelem salat, tapi asline ya wedi mati lho piye. Wong nyatane duduk ra gelem ngenggoni dhewe. Rokok-rokokan sowan teh klepus bareng krungu nek wong teko la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jeruan tal ngalih. Metu. Lah warne ndi lho Lek? Lah kae sing duwe omah teko. Lah gak mbok nggoni dhewe, gak mati urung mbok kon ngenggoni, ora sudi priyo ngono. Lah yo nyicil sik yo ora apa-apa jajal-jajal ra ketang sewengi. Lambemu priyo ngono. Ya Allah, asline ya wedi ngono kuwi. Ya Allah, andekno ngaku Islam ndak salat kok pirang. Padahal awalu mayu hasabu bihi abadu yaumal qiyamati salat. Yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Yo digawe jamaah tong masjid musolane ganjarane 37 derajat. Tapi menawi masyarakat jurang jero mriki Wonosobo ki aku marem kok piye. Marem soalnya wong Wonosobo niku nek kon jamaah seneng. Nek kon jamaah nu sregepe ra umum. Wong pengajian wis sregepe ra karu-karuan no. Nggih napa mboten? Jamaah yasin, jamaah tahlil. Ngono ki anggotane akeh budal ya semangat kok. Apa meneh jamaah salat. Wah, tambah semangat. Apa meneh wayah subuh. Wah, jan mau wening. Lho nggih wong jurang jero riwet jan. Nek kon subuh no semangat budal kok piye? Masjid-masjid iki nganti gak sedeng kok. Makane bangun sing luwih gedhe iki ra mergo saking akehe jamaah to. Nggih napa mboten? Wes masjid-masjid sing cilik-cilik iki gak sedeng kok piye? Nganti jamaahe metu-metu kok. Piye? Hah? Iki ngapa mbok keploki? Ya ngono kuwi Mbak nek masjid ra gelem mleboni, kadung metu lali mlebu. Mriki ngoten niku. Yalah, makane mbok keploki. Ngono jarene njaluk ganjaran salat akeh. Ya Allah, nek salat dhewe ganjarane yo siji, tapi nek kersa salat jamaah, lagi niat budal nang masjid salat jamaah, itu pahalanya sudah lebih baik daripada salat sendiri di rumah. Kaki melangkah budal nang masjid mushola, langkah kaki pertama diangkat derajatnya kali Gusti Allah. Allahumma. Langkah berikutnya dinilai sedekah karo Gusti Allah. Gugur dosa cilik, lumayan. Lah nek ado masjide Mbak numpak motor nggih angsal boleh. Napa nggih grogrog dosa kula Mbak? Sakmunye repenti leban lho. Tetep ana bijine mangkane semangat budal jamaah mantur salat jamaah jenengan wiridan ngaji maca Al-Qur'an niku ganjarane ya dhewe maneh. Pahala salat jamaahnya selama jenengan urung metu saka masjid itu terus dicatat kalih malaikat. Amin Allahumma. Mangkane niki mari merdi dusun wujuding syukur dateng nikmate Gusti Allah. Aja mung gawe tumpeng bucu tok, aja namung syukur dahar sesarengan tok, tapi nyebute sing kenceng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayo monggo niki dipun laksanakaken kanthi nglampahi salat gotong royonge guyub rukune. Ayo monggo diwujudaken kanthi memakmurkan masjid mushola salat berjamaah. Pak Bayan sinabu kentongan, Pak
mudine nuli adan Pak Lurah sing khotbah pengajian Pak Kiai sing dadi imam Allahumma insyaallah merdi dusun ni tengene dusun mriki ayem lan tentrem dusun mriki jurang jero ayem tentrem tansah bunga Allahumma mangkane mangkat salat malah aras-arasen jamaah delok TV wae gelem jamaah kok salat jamaah wegah langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tuli padahal Al-Qur'an iku kok sampai urung sampai diwaca disawang tulisane tok niku mawon wis ganjaran ya Allah apa meneh sampai kersa maca Al-Qur'an sregep diwaca panjenengan badhe sare ya maca Al-Qur'an tangi turu mari subuhan ya maca Al-Qur'an insyaallah pikantuk syafaatul Qur'an Allahumma syafaatul Qur'an iku syafaat ning jero kubur ben ora disiksa dadi jenengan monggo badhe sare dalu menika selain menjaga wudunya dadi badhe sare jenengan wudu wong niku kok njaga sucening diri badhe sare kok wudu niku dalam perlindungan malaikat didongakne malaikat nganti tumekaning isuk amin Allahumma amin ya rabbal alamin mantun niku surat Al-Mulk dipun waos Al-Mulk niku kan ayate mboten kathah nggih napa mboten namung 30 ayat tok dipun tambahi kalian 2 ayat terakhir surat Al-Baqarah insyaallah terbebas dari yang namanya siksa kubur Allahumma amin lan nek kula niki wis tuwa mbah wis kangelan mbak maca Al-Qur'an ilate wis ketul bismillah wae ra fasih monggo nek putrane keluargane padha ngaji jenengan melu ngrungokne insyaallah padha-padha entuk ganjarane amin Allahumma enten yasinan panjenengan ya padha nderek wong yasinan ki sing diwaca ya yasin iku bagian saka surat ing Al-Qur'anul Karim nggih napa mboten lho langge apa malah jenengan kagungan putra aja sampai ndak bisa ngaji maca Al-Qur'an lebokno teng TPT ben bisa ngaji lebokno madrasah dinia ben ngerti babakan agama akhlake ben genah amin Allahumma sregep ngajine akhlake sae pakaiane yo indah nentremake ati nggih napa mboten bocah cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae becik sholli wa salim daiman ala mata sholli daiman ala hamada wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab qad wahada lillah liduk anak lanang nandur cilik ngaji besok gede dadi wong gong becik ketite anak wadon resik cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji sholli wa salim daiman ala hamada sholli wa salim daiman ala hamada wal ali wal
Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Dadosno ngaji maca Al-Qur'an niku penting. Putrane jenengan niku soalé sing bisa ngaji maca Al-Qur'an celengan deposito teng akhirat. Halo. Halo. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali 3 perkara. Idza mata benu adama in qatu amalu illa min salatin shadaqatin jariyatin aw ilmun yuntafa'u bi awalatun sholihun yad'ulah. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali 3 perkara. Sedekah amal jariyah, ilmu manfaat, anak sholih-sholihah ingkang kersa ndongakne tiyang sepuh. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nggih, makane putrane lebokno teng TPQ, datang madrasah diniyah sing cedhak enten TPQ Al Ikhlas, enten Madin Miftahul Jannah, kuncine suwarga. Putrane ngaji, sregep ngaji, netepi Al-Qur'an, mulyane Al-Qur'an, uripe kaya Al-Qur'an, akhlake apik, insyaallah dadi kuncine swarga kagem tiyang sepuh. Allahumma. Jenengan dadi wong tuwa kagungan putrane kok ndak bisa ngaji, yakin susah selawase. Ya Allah, ya Allah. Sebab ngapunten maca Qur'ane keng putra sing urip ning alam donya niku ndadosaken mulya wong tuwa senadyan to niku diwiwiti saking jeroning kubur. Ning jero kubur niku wong tuwa ya mulya yen putrane kersa ngaji maca Al-Qur'an. Dikisahkan wonten ing Irsyad Al-Ibad dene panjenenganipun Syekh Zainuddin Al-Malaibari. Dadosna diceritakan kados mekaten, wonten piyanten kakung enten wong lanang niku ngipi. Sakjroning ngipi niku kaya-kaya ahli kubur niku padha tangi kabeh. Padha tangi kabeh. Lah ahli kubur niki padha nyekel nampan. Panjenengan perso nampan nggih. Sami napa niku nyepeng baki. Lah ahli kubur sing tangi padha nyepeng baki niki ndewa kados wonten sing dipendheti. Sing ngipi niki bingung, kuwi padha nggawa baki kaya ana sing dijumuki, janjane kuwi njumuki apa? Tapi keheranannya belum selesai, pertanyaannya belum terjawab. Sing ngipi niki gagal fokus ningali enten piyantun kakung ning pojokan lenggah piyambak, tapi wajahnya ketok semlorot, wajahnya sumunar, badannya bercahaya, bibirnya tersenyum bahagia. Katon bunga, tapi boten derek mendeti kados ahli kubur lintune. Akhiripun dicedheki kali sing ngipi ndek wau, rumasane ning jero ngipi nyedheki piyantun kakung niki ndek wau. Dipun tangkleti. Loh, niku jenengan kok mboten derek mendeti kados lintunipun? Niku janjane padha mendeti napa? Dijawab lenjawab kados ngeten, niku sedaya padha nggawa baki wonten sing dipendeti niku sami mendeti kiriman ganjarane le ngaji maca Al-Qur'an sedekah dongane kaum muslimin ingkang tasih urip kagem ahli kubur. Dadi jenengan nek tahlilan yasinan utawa kirim donga digrabyat kabeh ahli kubur, muslimin muslimat mukminin mukminat niku kabeh padha nampani kados ngoten niku. Insyaallah dungane padha teka kabeh. Amin Allahumma. Lah kok terus jenengan mboten nderek mendeti kados ahli kubur lintune? Lah jenengan napa mboten angsa kiriman? Lho, mpun kleru tampa. Kula mboten nderek mendeti kados lintune, mboten kok kula niki ora entuk kiriman. Justru kiriman kula pun dikirim dhisik, ekspres malahan. Kiriman kilat. Loh, lah kok ngoten?